tengu tunggali tengu kae ya, Mas. Nggih. Sajak ikat terenggo enten apa niku dene sampun dangu. Iya. Oh. Sajakipun pinten napa pancen sampun bosen ing monggo prasetya nadyan geger walik watu boten badhe nitu nanging kok ngene kadung mburine apa cincin dijodohne senadyan saupopo kaya ngeteni kumandang ing sila langking atine ngetrang-kantri kaya dijejemi kasat mantra mantri ana sing wis kalegan aku garita tresnan ra mikir bebrayan balik jur aku ketimbang kaseru atiku mung tanah sarengu. Setunggal gerbang liburan sidaran Jawar Bulan nomor sari pasipul Rangga Multimedia. Ket audio segala karya. Sajak ikat terenggo enten apa niku dene pon senadyan saupopo kaya ngenteni kumandang ing sila langking atine Ya, Cik. Nggih, adik pun mantuk sekolah. Sampun. Sampun. sampun Atune adik ki ambak. jebrol ya
apa lo ya? Heeh. Piye nek natur ki piye? Yo, heeh. Ki bang tak nunut aku to? Iya. Ana sewi alagan angobar Hai, Ya, lo. bebraya Ya. Oh ya. belik Oh ya. Iya. Rengu ya enggak ya. Nggih, sinareng. Wis pinter.